Mas Gading, Mas Gadang. Nggih, sugeng Pun-pun cange. Nggih, sugeng dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama sama Mas Gadang juga Iya. baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Nggih. Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Obat mau obati apa? Oh, macem-macem. Obat kuwi ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? empuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih, Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendang kuwi gabusan. Iki jatrapis. Aku arep muni neng mik ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat Nggih. ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Oh. Terus lemone alam apa-apa ki terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, Le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. kalih nganu Ding ki Ojo Lamis iki ya duet. Ojo Jadi Lamis. Tawang dan Ojo Lamis Nggih. dari Ibu Menik ya tadi. Nggih, nggih. Ibu Kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaran semen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lho turu mung lagi 2 jam lho le. Muga ngaran semen iki. Proposal. Nggih, dipinangkan yang mana dulu Mas Gading? Derek ajeng kang pundi riyin. Ojo nderek kowe arep apa? Aku iso ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah, Saking Bu Samijah lali janjine. lali Nah, janjine. Lali Nika janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Nggih. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Kur menika. Nggih, Oh, nggih. terus Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, Terus iki enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono, Sinom Parijoto, Mbak Ayu, Joto. nggih. Lewong Bu Prastiwi, wah Bude Prastiwi Lewong dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, mau nyawin nggih. dulu. Ngawi jiring.
Nggih. Oh, kalian minangkani sik Nggih. bau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nimu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah, niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nalongso nganteni kowe teko aja tresnomu kamu sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyun kutulung jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyawiti. Kowe ra ngabari kowe timbang atiku iki apa sing rasa janji atiku ra bakal liya nalongso ngucap janji siji panyun kutulung jaga hatiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno
Iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas garape ini Nggih. tadi? Nembe wau latihane Isih bareng hangat-hangat. isak lagi bareng isak ki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, Apane sing ngembruke iki. Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh. ya. Mbok diselingi. Oh. Ya ngono wae, sing ngono to terus klasik. Oh, sing klasik Oh, iya, dulu sing klasik apa juga yen ing mengkono. tawang. Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Meni. Oh nggih nggih niku riyen mboten napa-napa. Nggih. Ing tawang. Nggih yen ning Ini tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya, nggih, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih nggih nderek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Oh, sendiri. Nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji-janjiku eling sumedat ing tias ingsun nimas urang Mas aja kesusu. Gadang. Yo, Yo. salah wis. Nimas ingsun prasopo sinek senan
Yo, Soflene malih iki. mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar ya, Mas. Sebentar. Iya, boten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan. Sik, disiget sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu pengen mlebu. Malih. Softline iso malih iki kepiye ya? Mbok sik to. dibenake lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku ki. Suwek Mas Soflene, Mas. Oh. Wis. Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh ngawur. Ini masuk mata, Mas. Aduh. Masuk mata separuh Soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa nih? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah apik. Senengane sing separo. Tekan diki mau ya bawane, Mas. Tekan ndi ya? Tekan Mbak Sari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf Nggih, mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, nggih. moro-moro ya Mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih. Iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekarang sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Siro ngalih siro. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini sayang no. Mbok Rin, mriki. lho, Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk belum nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Janji aku eleng wong ayu. Rumah no tangi
suarane ratri niwas tresnaku sumbul yati suarane ratri nemas tresnaku sundul hati Matur sembah nuwun sangat Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak, luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Tuku suku numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh iya iya. Aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suku numpak pedah anting. Guya prukon warga PKWL klasik. Iya. Terima kasih Bapak Putra Dikari
Ya, ora nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra Dikarita. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, alambene. Dasar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air biar masak lho. Yo. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apa habis ning Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo lamis. Aja lamis ki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Selingi riyen. Kok tak kali ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah nuwun. Mas Gading, Mas Gading. Matur sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthike niki Ah. enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diselingi dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Ding. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Apa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi. Kaya wong bingung. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng Dalu. Nah, Malam nggih, malam. Mike telat. Dile. Nggih. Mau kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? Apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL, gitu. Lah. Ya, kan aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Alus Sak apane? sak jeke rabi alus. Sak jeke rabi terus alus. Alus. Alus kali po? sinden- Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Rupi Yoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Madiun Ngawi. Saking sinten menika? Saking Bapak Sadewo menika. Saking Bapak Sadewo. Nggih. Nggih, ngersakaken Madiun Ngawi. Nggih. Monggo Madiun Ngawi, para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Ora Kok kira monggo? nek bawane. Monggo ngopo kok? Burung-burung monggo. Ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo, Yo. Monggo. iya ya Pak. Yen aku kangen. Biasa wae to. Arep kok gugah
sahur. Kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Monggo. Tak kesisan no. Iya. Wis. Apa? Langsung apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas tak batin saben dina Mas. Alah. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ketika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Alhamdulillah sekali. Di belakang pagar niku banyak sekali para pamiarsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, terima Saya kasih untuk senang PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak. untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Iki wong iki kok iki rada mletik ya. Saploke rabi lagi metik iki lagi. Rada mari. Heeh, Damari. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Oh, wis kene iki wis rata. Oh, kemajuan. Wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho iso ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading ki. Orang itu Oh, iya. sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata barang. apa genah iki kaya ngene. Endi? Ora, Ora iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Hah? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Oh, lho. Iya. Ah kok musuhe keramik kamar mandi saiki wis. brutal iki brutal. Kok medeni kok en. Kok brutal koyo. Ora. Alah ayo gek nyanyi yo Ah kok cepet aku. dijegal apa pilih tiba ki? Mboten kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih. Oh. Nah, bar menikah terus lengane sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi. Ya, wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok metrekol. Cairannya ki malah keleru superpel dadinya saya keplese. Lunyu ya, lunyu. Iya, Jadinya lunyu sekali. Tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ya kan sudah. Kok malah medeni. Nggih, yo. Silakan ayo jangan lama-lama ya Biyogo. Oh, lama enggak apa-apa. Wes. Ilakane sewengi konral. Ya. Ayo Tin. Monggo. Ya. Terminal matian ngawi gento
Nggih matur sembah nuwun. Ki aku entuk rentalan kipas angin. Ngrental sapa? Iki rental nggone Mbak Lintang iki banter tenan ya. Ngene iki piro regane ya larang iki. Fungsi nilai requestan lali aku. Nah, HP-ne dibuka. Nah, oke ya iki isian lho. Mau isih ana iki dari Pak Tri di Madiun, saya sudah transfer 200.000 nyuwun tembang yen ing Tawang ana lintang. Wau sampun iki. Sampun. Nggih. Terus niki tetanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun sinom ketoprak duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Waduh. Menawi boten saged diganti Nyidam Sari dari Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Amin. Terus ngapunten Mas kula ganti nggih. Lho, pitu ki? Nyuwun sinom gandrung nulodo laku utama Mbak Lintang gandrung kalih Mas Gading. Terus enten malih request tembang kadung tresno yang nembang Mas Gading duet kalih Mbak Lintang dari F3 channel. Oh nggih, pun ampun Mas Gadang. Nggih. Nggih. Terus niki tesih enten malih niki selamat ultah PKWL Klasik, semoga jaya selalu berkah barokah. Amin. Amin. Saking Pak Babin Pundong, wah iki ngene Mas Reza pun matur sembah nuwun pun telas niki. Oke. Arep minangkani sing requestan lewat WA apa ki sik? Sik lewat WA mu ki ana apa wae to lali aku andangan ki. Ah, ayo wis. Padha to. Ana ki mau kadung tresno. Terus karo sinom gandrung. Kalih niku sik niku riyen mawon. Niki riyen. Nggih. Ndi to mau? Nah, Malah piye to ki? minangkani pamundhutipun Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nggih niku. Nah, iki Mbak Elisa. Mbak Elisa. Mbak Elisa katuran Jumeneng. nggih katuran semeneng kalih disepoti ya kanca-kanca. Nggih. Monggo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Elisa. Cek. Oke, selamat malam Sugeng Dalu, Nggih, macange Sugeng Yulimbo, Nggih. Mas Gadang, Mas Nggih Gading. sugeng dalu. Nggih, ngaturaken selamat Hari Wayang Nasional yang merayakan semuanya dari berbagai lini. Di ISI Surakarta juga ada acara Nggih. di berbagai macam ini cara merayakannya, termasuk kita bersama PKWL Klasik luar biasa saged merayakan Hari Wayang Nasional wonten Sedayu menika Nggih. dalemipun almarhum Kiseno. Wah, ini aku disuruh apa? Menika minangkani pamundhutipun Ibu Suntari. Ibu Suntari tadi kayaknya mau duet ya. Yang mau duet siapa Bu Suntari? Bu Sri yang mau duet. Oh ya, ini sekalian karena ada salam juga. Tadi tak bacain sekalian menika dari Romo Agustinus Nanang ya yang ada di Bogor. Menika juga nyawer WL 500.000 matur sembah nuwun. Ini titip intensi untuk doa ulang tahun tahbisan ke-7 Romo Agustinus Nanang, juga Romo Dion Manopo, juga Romo Ari Susanto dan Romo Paulus Pera. Nah, ini kita kirim sekalian lagunya Hidup Ini Adalah Kesempatan. Nggih, sambil-sambil aku juga membacakan apa? Salam-salam. Oke. Selain kita punya
PKWL klasik yang Nggih. mencintai warga laras demikian rupa. Rumiyin juga pecinta warga laras itu ada PWKS, Nggih. ada Sobat Ngebiar Indonesia. Nggih. Ini dari Sobat Ngebiar juga ada titipan, udah kirim-kirim buat ibu-ibu sinden, juga sedikit buat Yogo, nanti biar dibagi dari Sobat Ngebiar Indonesia Pak Listianto sembah nuwun. Nanti kita kirimkan lagu juga sama yang lama banget nggak ketemu Pak Tristianto di Klaten. Ya mungkin sekarang di Jakarta ya Pak Tristianto, itu dulu biasanya sama Pak Tumiono itu juga Nggih. selalu jadi sahabat kita saat Selimen. Juga sebelumnya dulu juga selalu support Pak Tristianto, minta lagu Bajing Loncat nanti Mbak Ayu Purwalestari nggih. sudah ngirim 1 juta. Terima kasih Pak nggih, Tris. matur sembah nuwun. Nggih. Mengke dipinangkani. Wah ini aku seneng. Lek keplok-keplok ibu sing tenanan ini luar biasa. PKWN ternyata mempersatukan penggemar lama dan penggemar baru gitu Nggih. loh. Yang generasi baru Gen Z tuh, terus yang baru-baru nonton, walaupun sekarang yang masih nonton Bapak almarhum Pak Seno menikmati yang tahun 2018 2019 juga banyak. Jadi ini kita rangkul bersama penggemar-penggemar beliau, juga penggemar Mas Gading dan Mas Gadang. Nggih niki kita haturkan hidup ini adalah kesempatan ya Bu. Ya, ini adalah napa nggih salah satu semboyan PKWL juga nggih niki. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Kita masih bisa berbagi, ada kesempatan untuk berbagi PKWL. Ya, berbagi itulah berbagi kasih, tali kasih ya, Mas Gading, Mas Gadang dan Nggih. semua anggota PKWL. Yang harus digarisi kasihnya itu Ya, ya. kasih, kita berbagi kasih. Oke, jadi kepeduliannya juga kasihnya dari penggemar juga para seniman yang ada di atas panggung. Oke, derek belajar nggih, Pak. Siap monggo Bu nggih, bareng-bareng nggih. Hidup ini adalah kesempatan bersama warga laras klasik. Monggo. Hidup ini
nuwun Bu. Bisa jadi kenangan ya Bu, buat disetel lagi di rumah. Nggih, ini sudah diaturkan. Terus Mbak Ya, Nuwun, Mbak nanti Elisa. disusulkan kalau yang buat sobat ngebiar lagunya Pawelingku ya. Boleh nanti, boleh terserah nanti monggo Mas Dalang berdua Nggih. sebagai moderator atau pengatur acara derek. Siap. Oke, kula nggih manut sing luwih tuwa. Apa? Kula nggih manut sing luwih tuwa. Aku. Oh lah iya berarti Mak Cange, piye Mak Cange? Mak Cange. Nggih dipun Ayo, kowe pinakani kuwi. langsung Dipun mau kenal- Mbak. Langsung mawon Nggih, nggih. langsung mawon. Oh nggih, Pawelingku nggih. Nggih. Nggih, menika. Nanti disambung jenang gula versi dangdut. Anteng maju teng. Wah, monggo, Perwakilan Mbak Anteng. ini tanda terima kasih dari sinden-sinden ya. Ayo Mbak Antil. Buat sobat ngebiar Indonesia. Jadi ini sangune gue sinden tapi yo sinden udah merembuk di apa grup nanti kita tetap memberi buat Kas Yogo gitu. Oh, si Dan ki baik hati. Baik Kandhane hati. yo. Buketmu kuwi Kas. Tak Buketnya gue iki kok, doa. tak gue arul kok. Piye-piye tetep Mun aku ono. tak lebokke Kas. Engku. Kas. Ayo teng. Gas. Lah yo, ora apa-apa maju saiki. Nanti ikut ya jenang gula naik ya. Oke. Spesial buat sobat ngebiar Indonesia. Menika juga habis berulang tahun kemarin 25 Oktober. Celok dari sini aja ya. Bawalingku nima saja gampang-gampang antenono dhisik kang sabar kelawan nerima mangsa Cuca menghanggo wewarta hati yumeng angin lamat wos katonte jane Nadyan kalingan kuno kepalangan samudra angin singgu marga yen jodoh Ya, sekali aja nanti masuk jenang gulo versi dangdut. Nggih. Oh nggih Mbak, kajengipun mboten namung Mbak Anting sekalian kalih Mbak Tatin. Kalian Mbak Tatin, Mbak Nggih. Tatin. Orang ngupil wae. Oh, Oh, senengane omong. Ora cutak-cutik. Maju dulu, engko nanti ki ora besesal-besesel gitu. Sini. Iya sih do berdua, nanti berat sebelah aku. Ini sini sini loh. Oh, ini sama Mbak Tatin juga nggak? Iya, Oh, sama iya. Ayo Mbak Tatin. Bawalingku nimas ojo disulang wantah senang sobrang wis tinatir beban
terus. Makasih. Mbak Tati nampun lenggah rumiyin. Nggih. Lah. Kenapa? Minangkani pamundutan saking Saya tak nilai HP meneh ya. Kadung Tresno kuwi lho. Kadung tresno ki aku duet Karo sapa karo kali Lintang to? Mbak Lintang. Ah, oh, liyane. Liane apa? Heeh. Liyane mau Ya gak dipikirke sike, aku tak ngucapke selamat ulang tahun nggih PKWL. Semoga tambah kompak, tambah seduluran sak lawase. Terima kasih supportnya buat kami warga Laras. Pak sehat-sehat semuanya nggih Pak Bu nggih. Nggih, amin. Wis Mas, nek ra ono rasa golek-golek aku linggo wae. ono iku. Ono. Oh. Anu Apa? ae. Ning ora dhewe aku ya. Ah oke. Nah, mriki Roro Jonggrang lho, ning karo Mbak Agnes. Ya. Agnes lanang. Ah. Oh iya ya lanang wedok ya. Oh, kudune lanang wedok Kuwi iki. lanang wedok ya. Oh. Apa Anu. mau ana lali janjine sama Bu Pras? Lali janjine saking Bu Samijah, Bu Prastiwi ini Ya. dilintuni mawon. Mbak Tatim. Sama Bu Pras enggak? Iya, oh iya. Mboten napa-napa. Ayo Bu E, Ayo Bu nyambut gawe Bu E. Iki padha-padha le atos Sik, lho. alon-alon. Lon-alon rasah melumpat. Lon-alon. Oh, iki mat bleh-bleh Alah. dilang- mat bleh-bleh dilangkai wae. Iki mungsuhe bapak mbiyen wong loro. Ditunggu. Nah, Iso ora. lali to Bu. Coba. Sik, Nah, Nah, Nek sing menyet wong tua kok angel ya uripe. Heeh. ditambahi mboten iki? Tambahi apa? Tambahi wong kok, tambahi apa? Tambahi duit ya kene. Emoh. Mbak Oriza. Ya Oh Mbak Arisa, iya bener. Nyambut Ayo gawe. si cantik ini ya. Ah. Kok ayo dhewe wae Ben. Mbak Oriza. Heeh. Ya menika pemundutan saking sinten? Bu Samijah. Nggih. Nanging mboten saged rawuh. Oh, nggih. Matur nuwun Bu Samijah menika Nuwun Bu. sampun kula pinangkali. Nggih pokoknya matur nuwun kagem sedaya ingkang sampun support kita Monggo Bu semuanya. Kristin menawi badhe joget. Oh, Siapa yang mau joget lagi? monggo. Oh. Monggo Bu. Alah padune main entuk sawer to. Oh, alah. Kode. Kowe mbok ora ngono kuwi to, Deng, Gading. Ora ya aku. Aja ngono kuwi marengi sini-sini. Nggih, Apa Bu. karepku ya kuwi. Alah ya wis pun padha wae jane iki. Monggo Bu. Mboten. Oh, Pun mboten sah. Nggih monggo Mas. Nggih, monggo. lali janjine Boten sah. kagem Ibu Samijah. Seundak-undakan ya.
matur sembah nuwun. Ya jebul ya tetep entuk saweran. Kas kudune nek saweran iki mlebu kas. Kas. Kabeh kas pokoke. Oh, saiki iso napa mau? Bajing loncat. Bajing loncat nggih, bajing loncat riyen. Mbak Ayu bajing loncat. Nah. Nggih. Dedek Ayu. Dedek. Sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mas Gading, Mas Gadang. Nggih. Nggih. Pripun? Pripun lang mboten Menika minangkani pamundutan. Nggih, minangkani pamundutan. Bajing loncat. Bajing loncat. Nggih, saking sinten? WA-mu ki mau. Saka ngonamu. Pak Tristianto. Ah, Pak Tristianto. Aku kleru. Kene ra enek kok. Mbak Elisa mau ki. Wah, iya berarti. Nggih. Ya sakderenge kula mengucapkan Nggih. selamat ulang tahun untuk PKWL. Terima kasih untuk dukungan moral dan material. Pokoknya terbaik buat panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih. Nggih, sampun? Sampun. Nggih. Iki aku dhewe tenan iki. Amang kowe lek bajing loncat ki Lah iki dhewe. iki sak suwene do nembang ki sapa ya? Aku ngejak sapa ya? Kowe ya, Mbak. Kowe dhewe ngono. Lah bajing loncat ki Lah, biasane kamu dhewe kok. keterangane piye?
jare aku sing nembang kok goleke nggawa yoga. Ya arep ngejak sapa? Goleke goyo. Aku sing nembang sing entuk yoga. Lah ya aku piye? Heh, apike ngejak yoga apa ya? Ngono kuwi apik. Ngejak sing ngendang. Aja ndak saya remuk. Kuwi apik sih. Tenan sing ngendang ki apik tenan. Kon ngibing. Mau wis WA kowe. WA piye? Engko sampean sing joget ya Bu, sing nembang ya Bu, aku sing joget. Lah toh. Cocok. Tenan kuwi berarti cocok. Go hiburan. Ayo. Aku yo nyambut gawe ngono sing entuk sawer lho. Dumdil. Ayo di spoti. Gupak gu. Harus bekerja sama. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Ayo. Gupak gu. Gupak. Spotnya apik banget ya. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Gupak gu. Gupak. Alah ya ampun. Toh. Ape? Ngono arep omongan kowe ora update. Uripke mek ora iso. Urip kene kowe ora iso. Menguripke mek kok dadak karo anting wong aku yo. Oh, Ora wis. nek kuwi lha sing gawe anting. Oh, wis kesalahan iki wis. Ora kuwi sing tak urus mau sik. Do apa ki mau jenenge Gak spote. ngecek mek kok ces. Urung wiwit kok wis remuk tadi. Iki mau do apik-apik ana sing Bali, Pak sing Bali terus ana sing ora ngira bareng aku lho. Piye kurang piye spote kurang piye? Arep pengen sing Bali apa piye? Oh. Modern gupaku. Gupak. Gupaku. Esen aku. Esen. Lah ngopo kok isin? Sugeng dalu Bayu. Wah, Isin mergo gupak kuwi mau lho. Apa nek ning kene sugeng dalu. Kok terus sugeng dalu? Nek ning omah ndi kopine? Aku ora tau gaweke kok. Aleman. Lah ya sing ngombe kono ya gawe dhewe. Ya kewajibane wong wedoke ngono kuwi. Mula anggere jagongan ke istri yang akan menjadi bidadari di surga adalah siji istri yang selalu menemani suami saat duduk. Menemani makan. Ngono kuwi contone kuwi. Ngapa aja keploki ngapa? wis Ben. Rasa melu-melu. Apa? Aja dipisah. Wah, aja dipisah. Aja dipisah men gayeng. Apa ya anggepe wong bojo kopi. Apa? Apa Om? Om? Kira ya ora ngerti seleramu to, Pak E. Lah wong urip wis 10 tahun kok ora ngerti selerane iki. Kowe iki wae. Wis kok gaweke wedang uwuh. Ben kok ya. Ayo wedang wo. Heeh, seroke burung omah kae. Elek to. Wis ge nyanyi. Apa susu? Ah suruh semene kok. Wis. Wis jelek. Jos. Hah? Jelek to? Lah ya. Jare jeleh kopi jeleh. Kopi jelek. Susu. Gendalu Pak Dinari. Gendalu. Wah. Wah jantan bapak-bapak ibu-ibu dangu mboten pinanggih nggih. Allah basa. Kangen kula. Allah. Nggih 1 tahun nggih Pak. Edian. Kas. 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 Deh. Kas. Wah. Kas. Kas, masuk kas to. Oh, matur nuwun sanget, Bapak. Kas. Saya kita diliboke kas iki, Bos. Kas. Kas lho. Ki Oh. akeh. Engko ki ora mlebu kas saiki kase iki. Timbang kok digruduk uyoga. Wah, iki Piye? wis sumping arep glet 50 ya mengameng nyawa to. Wis saiki nggo aku. Kasku iki Engko tak keke engko. gak sapa? Stop. Ya. Oh tak pokekke aku wae. Kayak nembang. Suami yang baik iki dikeke Lah iya. Rak aku lagi ora apik. Jare suami pengen masuk surga iki harus mengayani istri. Ngayani ora ajaran apa ora. Salah. Manuk iki kejaba saka mabur iso apa? apa? Apa ayo? Manuk liyane mabur iso apa? Apa? Manuk. Dislentik. Ora. Oh,
ngawur. Oh, lah berarti sok diselendiki. Mesti tahu kelakon. Dicekel. Ora iso. Lah apa? Sah. Manuk Kecuali iso mabur. heeh. Manuk iso ngadeg. Iya. Wis to aku arep ben kaya cak percil ya. Ngopo ae? Ben nembangku Wis jo klidik e wis. salah isin aku. Ya ora. Sepinten Pak Gedhe? Bawane Om Keswan bawane. Ora iso Mas. Sidik-sidik Om. Pak Geter mau oleh bingkisan bukas ya. Iki lho aku ya oleh iki. Oke kas, Oh, pokoknya Lah saiki kono kas. pengen entuk bingkisan apa piye? Nek lak kowe mau dudu saweran. Hah? Bukan penghargaan. Oh penghargaan ya khusus dadi Mbak mlebu. Ika, Mbak Iki Anting. mau Ah. Oleh mergo rabi ya. Kowe pengen aku oleh bingkisan ra. Nah, pengen ku bingkisanku peken wis. ning ninggal ndas. Mesti karo sing mau bengi ning story kuwi to. Apa? Sing mau bengi diupload story kuwi to. Ora. Aduh. Mau bengi mayang kok ora ngejak aku. Nah, kuwi. Wis Ora ben. percaya apa piye? Mergane ning kono ki sing joget-joget ki Ora masak. Mergane ngopo? Mergane mau bengi rak warga larasi pentas. Wo. Singo-singo residen. Oh. Singo-singo ning warga laras. Gunung. Diartekke. Wis udah ngerti artine. Wis to diartekke. Diartekke. Kowe ra jeleh po? Ora. Wah edan kok. Nek mbiyen rak Pak Desiono, iki sing nerjemahke. Nah. Ora pisanane Pak Seno Suwargi. Heeh. Terus Pak Desiono. Almarhum. Heeh. Saiki gendena. Rasa. Aja ya, tak uwat-uwat ae. Tau tak baguse wong ngene ya. Ora ana tunggale. Oh. Calon. Apa tekan kono banget. Ya gak wis, gunung. Gunung Galunggung. Apa Gunung Galunggung? Ayo jenenge ana Gunung Galunggung. Oh iya. Sing terletak ning Jawa Timur. Jawa Barat. Oh, Jawa Ngono wae kleru. Apa basane sudah kok Jawa Timur. Wo. Iya. Jawa Barat. Kapungkur. Kuwi lho genah terletak ning Kapungkur. Kapungkur ki nang burine. Oh, ngono. Zaman Gunung Galunggung Heeh. kala biyen. Kepungkur. Heeh. Gunung. Gununge ana loro, Mas. Heeh, ana loro. Gunung Galunggung. Gedene padha apa ora? Ya gumantung. Oh. Kok gumantung piye? Ya nyok, ya ora gunung Delik apa ora? kira Gumantung apa? Ana loro. Ketinggiane iki beda. Ketinggane apa MP apa HL apa? MDPL. Oh alah. MDPL. MDPL. Oh. Ketinggian gunungnya MDPL. MBHL ngawur. Berane sapa? Anting Kerep munggah gunung kok mesti ora apal. MDPL. MDPL. Kepanjangane. Heh. Kepanjangane Heeh, kepanjangannya FDPL ki apa? M mari. Apa? Mari. Mari. Heeh. Terus. D. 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 Mari Dolan. mari dolan. Oh. MD. P. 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 Mari dolan pendakian. Oh. Pegunungan ya iso. Oh pegunungan. L. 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 Lihat-lihat dong. Oh iya, heeh. Wis ben. Semadan ketunjang. Nunjang dusun Sumedang. Nunjang. Yen tak Galunggung ki rak tau meletus to. Tahu apa sing gede banget? Wah, kuwi apa kuwi? Apa? Tahu bulat, Tuh, tahu pom, tuh. tahu kripsi.
Krip. Crispy. Kuliah apa krip? Tahu kok kripsi? Crispy. Kuliah apa tahu kok kripsi? Aku self kleru terus kripsi. Mau Crispy. DHL. Tahu crispy. Itu Ya maklum karang orang tua ki nyok kleru. Crispy. Kripsi. Tuh, lah apa? Tahu apa? tahu isi Sumedang. Tahu ngonangi urung. Tahu isi Sumedang. Urung, Mas. Urung tahu ngonangi. Urung. Sesuk tak jak golek. Golek. Nanti nang SMKI. Oh, awe. Kok dodolan tahu apa piye kono iki? Ora kuliah sekolah, Mbak. Ya tahune kripsi iki. Enggak usah kripsi. Crispy kleru terus. Talaga. Apa guyu? Ora Telaga apa? Talaga. telaga. Telaga iki danau. Oh. Sukawayana. Sakawananya. Soka. Kok dibenake sikik tutuke iki? Sokawayana. Sukawayana. Kuwi istilahnya papat kiblat 5 pancer. Wow, kok jero iki Tegese. makro iki. Iya. Jero iki. Tegese. Soka iki soko. Soka ki nang Soka tengah. iki gendeng. Warnanya, Wayana. Wayang. wayanya. Wayana. Wayana. Wayana ki apa? Wawetan. Heeh. Ya. Ya kulon. Nah, Kidul. Lor. Dadi tak papat kiblat 5 pancer soko. Oh. Iya. Oh iya. Beda. Heeh. Rembecik. Kuwi apa kuwi? Kuwi barudan. Heeh. Barusan apa? Becek. Oh, Rembecik. Becek. becek. Rembecik. Apa nek becek iki kudu barudan? Lah, wah. ayo to. Lho, Lambene elek iki senengane. Dalan-dalan. Dalan kae lho. Oh, Jeblok. aku lho dalan. Jeblok. Jeblok heeh. Bocah ora ngerti apa-apa ngono. Wis nonton boleh iki. gitu. Sinau sikik, sinau kei dhuwit. Hah? Tak kon Kok sinau sinau kei kei dhuwit. dhuwit piye? Wis to kowe penting nembang kok. Di tengah gua. Dadi rembecik jeblok-jeblok ning jero guwa nang tengah. Lah po ning gua ki becek apa piye? Wih. Nang guwa cerme kae ana kaline dadi becek. becek. Tau mbok jak rono to. Kuwi prihatin, kuwi nggo prihatin kono iki ana guwa Lah ya aku dalang, jak guwa sinden. prihatin. Oh, kowe iki ngelih sedolo kowe nangis kok. Oh, Ya aku tak sangu sego saka omah. prihatin kok sangu sego kok Saroja Kusuma. Sangu kuwaci. Ya ora apa-apa. Kompak lho awake dhewe sini ya. Ora tau ono sing ngundang ya. Ana. Ya urung wae. Oh, Sesuk. iya. To. Tenan to. Oi mah, wis do mati kabeh. Kok contone kok wis do. Jarane ditambalke kuwi untune. Ora dibales lho. Apane? Kowe Mbah Keter aja dibales. Aja. Aja. Kualat. Aku sing ngalami soalnya. Nenek aku ora kualat kok. Coba. Lah kok iso? Hah? Coba. Apane? Coba nek jare ra Lah kok ora kualat. kualat ki ngopo? Lah ya lek geter ki aku ra ya nunggal sak peguruan to. Padha-padha merguru nanggone Tahu skripsi iki mau. ora. Meguru nandi? Nanggone Rama Bargawa. Wuh. Koncone Durna iki. Wah, kalau Durna aku Bisma. Oh. Durna Bisma. Wis Junjungan. Kuwi apa kuwi mau? Junjungan. junjungan iki dijunjung. Oh. Junjungan, lah dijunjung. Oh iya. Junjungan iki carane kuwi lho. Apa Lah junjungan? hubungane karo gua. Kuat ora njunjung ki? Lah ya nek mlebu gua dijunjung. Kowe Aku mbok junjung ngono. Sa- Junjung sapa? Soale nang gua ora becek to, dadi kowe tak junjung. Lah apa kuat apa piye? Ya ora nek kowe ora.
Engko nek aku ngomong jujur kowe nesu, junjungan wis. Yo. Mati muni. Mabuk. Kok karo napuk. Jane enek dendam pribadi asli. Dendam. Angel dijak dendam. Kok kan alasan. KDRK. Apa kuwi? KDRK ya apa? Kekerasan Apa? dalam rumah keisban. Kowe kok ro aku jangkar to? Piye? Mbok Om, Oh, oh ya. si Om. Si Om. Om geter. Yo. Ulah pundung tudis sungkurulan sungkan. Ulan. Apa kuwi mau? Ayo tegese apa? Ulan pudung. Heeh. Ulan. Ulan ki kancane Ulan Jamilah bareng kae. Ci nego. Ben. Mumet merasakno dhewe. Ya terus. Lah urung sida diartekke kok. Urung sida. Sesuk tak golek nang kamus iki, Mas. Yo. Wis. Teyang tarim tarim Wah, edian. Waduh, mau bengi ngendang tarim Wah. Wah. Empumpune Bantul, Mas, Jogja. Pumpu. ahlinya ahli. Ahlinya ahli, Intinya inti. intinya inti. Apa? Masih ada inti lagi ya. Apa? Ya wes kuwi. Tarimaragamana ngancik Ngancik. Ngancik. Meneh. ngancik Ngancik meneh. Pindho. ngancik Ping telu ning ngancik. Ibu Peng meneh. telu. di negara hati Sunda. Mbok sesuk nek dandan iki andeng-andenge direng. Lah ngapa? Ben ketok manis lho andeng-andeng ngene iki ora ditablek pupur. Ya ora apa-apa ta ya. Kaya Bu Surni. Oh, sing wis ra ono meneh. Oh ya aku kok ya cepet. Ujan kok medeni to. Oh, contoh watmu kok sing wis ra ono. Ya mangga, Mas. Kula joget iki. Ora yang-jangan wae. Nah, Iki balekke kipas angin. Oh. Arep piye? Ora. Kipas Kuwi angin lho Mas ning. aku mbok tukokno kipas angin. Ah, kuwi. Lintang kuwi lho. Ah wong nang omah, amen kipas angin cilik nang omah sing gedhe wae ora tau tanggo kok. Lah ya masa Lah men cilik. nyen kok karo nggawa kipas angin. Lah nek awak semono to kae kipas angin sik atau kipas apane ngene. Lah ya apa raine? Ya meng ra itu aku liya-liyane sumo. Lah ya rak kuwi gak iso dilebokke. Leboke ilang kok. Wis angel. Monggo. Monggo Mas. Iki joget iki. Iya. Oke.
Pos. Gerdu. Lah pos kok. Paus. Kaya nganu, Pak Gareng Semarang. Oh, sing dicontorak kuwi ya ta. Oh, karepku nyontone angel tenan lho. Lah yo nyonto apik ki angel tenan kok. Ah iya, Pak Dika apik. Wis Nyonto elek penak tenan. Lah Asli. iya. Untuk Nyonto pindah barang elek ki penak, nyonto barang apik ki angel. Heeh, sesuk aku tak sinau sik elek sik gampang. Wes to? Wis dadi contoh ya malah arep. Weh, yo gek wah ceblung dhewe aku. Yo. Wah kaya Mr. Bean. Bajing luncang
Matur nuwun. Matur nuwun Pak Pak Sopan, Mbak Ayu. Pak Tristianto. Nggih. Nah, mungkin-mungkin to. Kesel Lah lho. senenge wong joget ora nembang iki lho. Lah iso nyambut gawe iki ya kok ngene. Kuwi tegese duwite dipangan ki halal. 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 Iya. Pun nggih Mas nggih. Nggih, matur nuwun Om.